lah kaya rada kalah ae. Manompret teko brembus do ya. Mamula gak mamula lah. Aku mang nek omong manompret barang saiki tak langsung tako ya. Harus. Mas terima kasih Mas Agus. Asoy. Dijual aja. Suara ini Mas. Aku kepak cantik ya Mas ning video iki. Cantik tera. Cantik tera. Nggih, tok. Nggih. Sebelah kan bakulan manompret do ya. Mamula gak mamula lagi. Mang aku udah ngomong manompret barang caca. Bapak dana bakal manompret. Ngatam iki. Iki lho karo sing komen. Iso nang Mas Ang, terima kasih Mas Ang. Alah, kocok-kocok. Mas Ang aku yo gelem Mas Ang gentenan. Lah kocok-kocok. Ya wis aku ngenteni Mas Rizal ditembak wis. Tembak, dor. Ngenteni korman iki yo Mas, tapi aku lesu, tapi aku kok duwe sepo. Kasih to kae. Lereng iki Bos. Yo leren to Simpia, Mbak Simpia leren. Kesel leren, cuk paksa. Apik sempole lempok. Iya, Mbak Nia. Dipaso jam 3 ya. Ibu, jangan ngomong nang ngono kok iso. Dalah. Dipaso jam 3. Oke, siap Pak. Kursi ngono lho nek gede. Kursi njuk dhuwit. Pisan tak kok. Aku yo njuk kok. Padha njuke. Iyalah yo sing TF mengaku. Ganti menolak akses ya. Mas Rizal, aku piye Mas? Kue nembung gitu. Mas ini mencen. Waduh, nek kalah ya ngono kuwi lho. Alah, aku ngene blodok. Ngene blodok sing nyetel wis bosenani iki mang ya. Ayo guys, lah kan ki suaraku dhewe nyapa ora suarane wong. Tak sebentar Masalah apa? Wong ki yo gambar-gambaren diasem ambek diasku nyapa, nyapa. Jo, alah cakep. Lah blandok kan muter suarane wong liya yo sepurane to. Tiga kali 5 ora nang apa kuwi piye to yo Mas Rizal bareng yo. Mas Rizal, kok dikei Mas Paijo kali 5 Mas, nang kei tembak. Tare topik kae piye Mas Bus yo? Piye le? Kepo wis rasa dari sing orang nek pengen kirim topi langsung cek auto topi kirim nang alamate bocah. Wis gendeng. Ora nyanyi Mas, gelen Mas nyanyi terus. Kok aku Bisa takoki nomor togel barang iki lho. Dalu kuburan ngono lho nyepi ning ngono mbek dupa. Pak Ketua, lho Bang sapa kuwi? Bang Ong Fungki alah apa kuwi jenenge kok angel ngono. Mas Ang, terima kasih Mas Ang wis menang nah aku. Dadah.
Request Camelia Ambus. Salah satu apa kuwi kok. Ning di barokah Gus Mbus bojo kula ajeng lahiran. Muga-muga lancar. Bang sapa iki? Ya, ngono jenenge Fungki, Bang Fungki. Muga-muga lancar. Selamat kabeh, muga-muga amin. Amin ya Allah, ya Allah, beri ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wani ora lagi jane. Kan kas pas jam 3 iki. Topine sapa? Topine Mas Bafa to ya, ya. Kayak masa lali, wong ndi nganggo kita oleh. Iki kan jenenge blondo. Blondo tapi tak nekrek sitok lho, kane. Ya kok iso tuku sing jenenge blondok to? Lah wong sing apik kuwi kok. Lho Mas ya kok pas ya? Enggak. Ora pas. Apa lagi tulisannya mataku nggak kelihatan sih? Blon. Nggak kelihatan, soalnya apa yang kelihatan tuh kamu. Ini missing aku. Kepesek. Ya Allah, lindungi Yanti lho. Yatmi le, lindungi Yatmi lho. Sumeti dupe. Mas Ang, terima kasih Mas Ang kayak ngene iki lho, aku lagi iki kayak ngene. Biasanya kan Mas Angke kok pilih kasih mbak aku gak sayang gue Mas. Kamu pengen ya? Nadi barokai Umi Yanti baju kula jenenge lahiran nggih, semoga diberi kelancaran. Nomor Fatihah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah tabarakallah. Mas Lexi menang no Yanti. Oh meneh Mas Ang iki diwaca mbus di sing di Mas Ang tapping lho. Gak tapping kok Mas Ang ngono. Mas Ang gak ngarang ngekip aku lah, wong Mas Ang ae gak pengikutku. Yo. Iya. Kan dal sik tak susul. Ora gitaran neh, lah kok jempol gitaran neh wae Mas Rohman. Kak Idwi, makasih Kak Idwi. Mawar beda orang. Nyumet jumpa karo nggawa sajen apa kuwi? Wis paijo ayo. Mawar satu. Oke. Lho ndroki ndi sing Mas Rizal, triple Mas Rizal iki keturun. Samciu. Gak eneng. Gak enak iki apa-apa iki, gak enak apa-apa. Yo pokok 7 juta barang iki kok. Kok Wahyu, yang lain mana ini? Sampai Macam mana nih? Wow. Alah. Kok apa kelah kok. Ya Allah. Oh Mas Anggi ya, ampun Mas makasih. Mas Amrene gentenan. Yo Kagumi pribadi. Aku gak bisa nyanyi nek ngene-ngene kene musik e. Mas Ang. Tapi podo lah malah carry aku Mas Ang. Mas Bayu, Mas ATM ayo cepet guys, aku mau kalah terakhir kayak yo musik Andi. Aku lagi parfum. Ayo guys, jatuh. Ya, dah ilu lah. Ayo guys.
Mas angkat mas. Tembak. Mbak tuh mbak opo. Wedokane ya ora dikontur iki mak apa lah iki. Wis akun fake ngono. Langsung blokir kok tuman. Wis ora nang pengikut terus ora nang mengikuti kowe iki lho urip bareng. Dolo omongane ngono kok. Siapa ya ki sing takok Erno kok dana 5 juta angsal CB lho. CB nggo apa lah kok iso Mbak jenis apa aku garis aku kalah mas. Mas Rizal kat manang di tomat. Ya mas tembak tok pisan. Turun lah, iya aku kalah terus dulu tuh mas aku kalah terus mas. turun cah. Ayo mas, terakhir mas ki aku pagane terakhir. Ayo guys, seru guys, ayo guys. Nanti lo, mas Paijo wes kali 5. Ayo mas, tembak angin tembak angin. Ayo mas, ayo wes 11 detik mas Rizal. Lagi gitu mana salah fokus tuh mas Rizal. Alah, ya Allah, rana ngopo-opo kali 5. Ya Allah. Mas An, terima kasih Mas An. Telek. Batu kita, telek eta. Ben. Pelak lho, Gus bayar bius kuno lah. Sesuk nabi itu mas terakhir mangkok sewala sesuk. Terima kasih Mas Ang. Mas Lexi. Ayo Mas Rizal pisan kasih apa? Bisa kalah ya berarti anjing aku PC. Tapi harap dari ujian dari tapping. Ya Allah. Traktor brojol rego bro. Sekarang pembong siapa ya kok komen kok. Iya nak traktor nganggur nang piye Inggris gue gerem ki lho aku kok iso. Kalah kok. Paling 3 kira ning apa-apaan Mas Paijo. Kalah mencet blondok wis dalu kok kon mencet blondok. Nah aku bukan mencet blondok ke mau aku. Amelek ya. Aku ikul terus penceng penceng takim gue mono cara wis ilmu sakti ngono direngkak gulung gitu. Tahu dulu lebih. Nah ini ikul jam 5 lab sak. Yo iku lho parah ya tau. Apa meneh saiki malah ngomong nek tengah wengi ya. Malah kesempatan daerah turu. Bengi ngomong. Joko bumi ya. Makane mari iki bolo-boloku kabeh iki nang bubuk bumine tak jagani ya. Mas Rizal triple. Terima kasih kehadiran kok malah wis betul. Mas Lexi, terima kasih Mas Lexi. Mas Lexi belas karene nangger aku gak nganu.
Yo pergi tak pesa. Kasih menang mas, takut ngamuk lho Mbak. Mbak Dian ini sampai ngono lho, sampai tapping ngono lho. Mbak Dian, apa Mbak Dian? Heh? Makasih Mas Riza, ngono ki 10 mungkin mending langsung drep. Oh, Anda. Mas Standi, thank you. Kalah sebelah, biar menang. Aja mah. Bisa ragelem. Ketika menang ragel, yo bola ayo ber kene. Ah, opo kok ahes. Gak nemu menang ngombe kopi rasane bola. Duh, bos bombok kono ndek. Aku lagi merayu sepender tetangga sepanjang, nggak usah dirayu, biarin Laksi di sana aja, biarin. Bola apa ini? Terima kasih, aku menang. Terima kasih Mas Riza. Mas Ang mang dikai ngene mang. Ya padha ngono kuwi lho, ngono kuwi. Ya Allah, lindungi ya apa? Ngono ya. Sayangi ya apa? Ya sayang. Apa ku ya? Makasih Mas Riza, Mas Yustande. Makasih. Kayak diurek. Ya Allah. Sing tak keproi Mas Embus, Mbak. Kok iki lho. Kowe pokok sampean nek tak muni aduh ngono ya. Siji telu. Ada. Malah kayak wong lorong tuh. Wes. Terakhir kita harus menang guys. Makasih Mas Rizal, saya sudah dimenangkan. Ini akhiran buat kita. Saya tak pamitan sih. Pamitan dulu dong, sama ibu juga buat pamitan. Terima kasih Mas Ang, Mas Lexi, Mas Rizal, Mas Sopo wae gue. Mas Yudis, pokoknya terima kasih kabeh lah yo. Ojo diwoco stok kok kayo anunan aku. Mas Terima Tiar, Tiar, Mario, Mas Koryota biasanya ibu. Mas Paijo, Terima kasih. Mas Yustandi, Tandi kok saya Yustandi. Lambe banget. Terima kasih. Waki. Wong apik tetep dibalas sing apik. Amin ya Allah, tabarakallah. Insyaallah tabarakallah. La haula wala quwwata illa billah. Amin muga-muga dungane mandi. Min jarabal alamin. Ya wis pamit. Amin ya Allah. Ibu. Mas. Tuh. Wis mesti petakok iki cantik. Yes. Lah ras itu mbok ngono aku dikeno. Ya, takok wis kuwi. Saurunge takok kan tak jawab. Isen aku isen. Sampai apa lah ya? Lo pamit sih Ibu Ketua ya. Nggih Pak, kula nggih pamit kok. Eh. Ya Allah. Tidur good night. Aku
iso bahasa Inggris ya kur tok. God neck, God neck, Aku maca good night. good night, night, God neck. Alah aku sing ngene ya gila. Sampai mlebu dokter Madio mau uji wis mau aku 2 jam ya. Makasih ya, makasih udah dikasih god neck, makasih lah. Kamu selamat PS ya. Tetap tetap jaga kesehatan biar kita bisa gendeng bareng ya. Paling Mbak Puji. Besok mana? Alah, pamer terus lah. Sampun nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi aku nganggo topik kayak tak cantik kan? Alah, aku cantik weh. Mau pengen Jawab kok. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, dadah. Bro, Lho, ono sing komen lho. Wis sedarane stres kabeh lho, kira. Ya sing stres iku kowe nyapa wong stres kok delok. siapa lindungi bang stres? Ayo, ora nang stres kok delok. Berarti kowe malah sing stres iki kok iso. Yo, nggak boleh, nggak pareng ngono emosi. Ayo sampun. Ayo. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.